Monggo. Ayo iki kersane Pak Tom Bima. Ya kuwi pramen ketoprak. Oh iya. Wis rada angel iki. Wis ora apa-apa ya. Ngopo? Hah? Gelem ora kowe pramen? Gelem. Nyodite nyo tampanono. Ya iki saka Pak Tom Bima iki loro. Kagem Mbak Tatin karo Mbak Mas Kisban. Wah. Oh, nggih. Lumayan. Lho Pak nggih. Ayo wis bangane duduk sumur. Alhamdulillah Pak apian. Ya namu. Niki pramene napa niki? Ayo sak karepmu, sak isamu apa? Ya. Oh, jaluke gentho. Apa? Jaluke gentho. Gentho karo Cempluk. Cempluk ya. oh iya, ora Brata Resminen ganti gentho karo cempluk. Turuk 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 turuk. Yo cempluk. Apa? Tuk tuk tuk. Oh iya. Melu. Oh iya iya aku tak. Iya. Yo cempluk. Apa? Kowe mandek nang kene iki ngopo? Lah ya aku arep mulih, aku arep limat lho, aku leren lagi wae, kesel aku linggo kene mau. Kowe kesel? Tak pijeti po? Ngapa kok andang arep dipijeti? Langsung wae yo. Langsung apa? Aku ki rene goleki kowe ngedang kowe. Lah arep ngapa? Ya aku pengen ketemu. Lah ya betinane ketemu ta? Ya ora, nek ketemu ora saben-saben ketemu mesti akeh koncone. Lah terus? Mumpung saiki kowe nang kene ijen tanpa ruang, aku pengen ngomong karo kowe. Ya ngomong garing ngomong lho. Ngomong ah. Apa? Ngene yu. Piye? Ulate iki sik padang to yu. Lah ya iki wis padang lho. Kowe iki wis lemu ulatmu jegadul. Lah terus arep ngapa? Lah ya jan watakku arep ngene. Sing padang, senyum, manis. Ngapa? Aku ki tresna karo kowe. Kowe bar ngunekke Tok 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 tok. Akhir. Tok tok. Kena. Kowe bar ngunekke aku nek aku lemu ulate ora padang kok isasane kowe seneng karo aku. Kuwi sing tak goleki. Lah kene kok dadak diunekke? Ya ben kowe iki kepancing ngono lho yu. Terus ngapa? Ngapa rasane dak-dak dhisik? Kowe arep ngapa lho? Kowe gelem dadi bojoku ya yu. Ora sudi wong kowe gawe anu meng ngombe mendem. Lho. Lah iki wong lanang sing sejati iki ngene iki. Lanang apa? Wong lanang gaweane ngombe, maling kaya ngono apa ya iso ngurupi anake? Wong lanang kok ora gondrong. Wong lanang kok ora udut, ora ngopi. Lanangan apa ngono kuwi? Lah apa ukurane wong lanang nek dadi bojone wong wedok iki kaya ngono? Kuning kuning Arep ngapa kowe? ayu Ora ngono kuwi. nek wong kuning Ora usah nganggo duwak-duwak ngono kuwi ta. Seneng ya seneng rasa nganggo dumuk. kuning ira Ngapa litmu ning? apa kuwi Kulitmu kuning. Lah ndare botmu wo apa? rambutmu dawa Kowe ngapa lho mbok ora ngono kuwi ta? ngasorke purada Tangane mbok ora dik-dik. wong kuning adine dhewe gelem ya yu Ora sudi. Kowe rupane jijiki kaya ngono kok arep aku gelem karo kowe. Mbok ngilo nang omah dhewe pengilon apa ora? mengko nek wis kulino ki wis biasa suwe-suwe aku ki apik Lah nek kulino ya biasa. Lah wae dong ih, dong iki karo burian lho wong iki kepiye aku lek arep liwat. ayu ndang sare yo
ing pangkon mami. Pangkon mami apa? Nyaut-nyaut darani nek nyaut-nyaut ya aku gelem apa piye? Oh, untune ampong. Dhuwur. Untumu. Mreng isa. Omponge justru penak kok. Ba asik ge. Oh. Asik ompong ki. Oh, kok nek nyakek. Hei. Lah, sing kulino karo kowe muni ora lho. Bojone dilarang ikut-ikut. Ora melu-melu. Ambareng Tatin muni ompong sing ngrisi bojone. Ayo nek ra ndek untu ya ora lara ta ya nek nyokot. Ayo. Dhuwur kumanukku. Kok ora? Dawa. Apa sing dawa? Apa? Monggo nang mburi ya tak duduhi sing dawa. Ora sudi. Dawa pengangen-angenku. Kowe mbok ora usah ngetotke aku ngopo? Dawa sing tak arep-arep. Seneng. Nek. Mbok ora ngono ki mbok anteng. Tembangnya Abrit anteng. netranipun. Parasmu piye? Aja nucuwuk. Nucuwuk. Mata. Matane sapa? Matamu. Aku ya dadi wani ngonekke aku lho. Panucu. Aku nek tiba piye? Ilang to larasku. Ya ben sak wae waton muni. Ya. Ilang syarat sawane wong kuning. Kareben kelis Mati. Kowe iki ra ngono ku nyapa lho. Nendra. Arep ngopo? Mbok ben kowe nang kono nembang aku krungu rasa dadak anggo nyedak-nyedak. Aku ki nek nembang ora jejer kowe piye? Aku ki rasaku yo. Tak sikut lho kowe. Lek ketoprak ki mbok nganggo kontrol to. Lah iki ora nganggo kontrol kok. Ngapa? Wagah. Nek le bengok banter banget nek tangga desa darane dikapakke. Lah iki yo ngawur lho arep dumuk wae lho. Alah wong kowe ki ya biasane kedumuk ya ora apa-apa. Ah. Ya, kedumuk aja iki. Memani babi karo aku. Kowe mbok eling aku sapa? Aku kira ya mbakymu to. Mbok kole-kole mani-manine karo aku. Hah? Kono gek tiba sisan kene. Gunung. Ngapa? Gambar Gununge sapa kembar? munggeng. Jot kasusuban kungra bende. Gundule. Pak. Kamu ngalih. Pancal wae kuwi. Lah aku jagane gundulmu nang kene ya ana gundul ya terus aku piye? Kae gundule luwih parah kae. Tak ya aku kena gundul-gundul. Kamu laci romas roro tan kuat rasane ati. Tak antel tenan lho aku darani wedi piye karo kowe? Aku ki mbok regane anti mengge-mengge lho yu. Tak regani pira? 1000. Gelem? Ah nek kowe gelem aku 1000 ora masalah. Rasuti. Mbok ora sanjen ndang apa lho? Iki ana wong nang kene. Nek aku nubruk piye? Doni Mas. Aduh. Yai.
timbang ana katresnanmu piye ya sis cempluke wis meneng wae kok malah rawani bareng meneng malah ilang Pak pengangen-angene ilang tapi ya aku kan kepiye aku lagi ini lagi nembang ngono wae wis menggeh-menggeh ndapar dadi bojoku kowe sik mengke-mengke tenan aku kapok kapan gelem ya yu oke dadi aku ki bayumu ora apa-apa ora apa-apa gundulmu kuwi kowe wong wedok kok kasar banget to ya Ben lah kowe ngapa kok seneng karo aku lah mergo aku ya seneng piye aku ora seneng kok kowe seneng saiki gari loro milih siji apa kowe dadi bojoku apa aku dadi bojomu ora ana pilihan jenengane nek ana kuwi kok lho kuwi pilihan pilihane wong goblok nek ana kuwi ngerti ra kuwi pilihan nadyan sakedhep netra kinarya sada Beri Prima beri kuwi kelapa muda legan nono rantaning wah yo apa aja gawe muntaping atiku terus areng apa kowe ning kene jen aku ra wedi karo kowe wetan gunung ngapa kidul gunung lor segara kulon sawah tak cekel pepet ke galengan ngapa saut sujud ki apa piye rasuti gak ayo apa gelem merang ladeni aku ora kowe iki mlayu kok pada sirahku selak mumet ya kudune lagi nyeneng aku goblok kowe iki mlayu kok mlayu gelem ora iki terus piye iki ayo joyak terus kok oh iya tok wes gelem ya yu kok sithik wis ditotok-totok kok iso gelam antel wae ya sing wedok wis ra gelem kok meksa wae ngono aku ana kirek wedok wae ha iki sapa gento karo cempluk kok gento to ha to gento karo cempluk damai oh iya damai salaman wis iki ora gandrung ha salaman tok lho gak ulih-ulihane cipuka cipika cipoka wis cipika cipiki iya ki neng pamundutan aja dipleroki saka direktur Albijaya oh iya Mas dadi Sri Harjo Imogiri nyo tati nyo amplope didum wong loro ditembangke wong loro oh nggih ya yoget bareng oh iya kan delok iki ra ah iya ya mengko wah wis kekuntet iki kok kecekel iki repot kecekel sapa kuwi Mak Bariah lemu banget ya biyen film waduh ajare seneng lemu jos Pak lemu estu kula cilik-cilik
Dhek kuwi tergolong sing lamis mau. Ora tenan aku. Ah tenan apa? Oh, ora tenan. Tenan piye? Berarti kowe seneng karo aku? Iya iya. Ya iso. Oh. Ya ge. Dibawani apa? Aja dipleroki rasa dibawani. Ya. Ya, mangga. Ya. Oh. Ditinggal pribaden patimuran kok yo sing eling iku budaya tinggal kapribaden jatimu kok yo sing eling iku budaya Wis ben mangke wae ora apa-apa. Mlakune iki mau pira ya? Pak kula diken mandhet medun nih Karo Bapak Kasiwun. ngapa? Duka ini mboten disel kok. Oh iya iki ana. Kon medun. Sapa? Pak Kasih. Pak Kapolsek Ngawen. Pak aku lho, Pak Jelali lho. Pak Kasiwun. Oke. Tak goleke pangan lho. Kono wis Nggih. siap ketrek kok. Menika sampun, Pak. Kowe ngenteni ki bansik kae entuk ora kae. Iya. Oh nggih. Iya. Wis ra apa-apa. Wis kulino dek ngono kae wis kulino. Piye? Dur Ora ta, dur. Pak? Oke. Ah, wis lumayan. Iya. Wah, Pak jan. Ora kok kurang ngono ku ya. Apa udutmu? Putihan. Wis kok Pak Kasiwun. Heeh. Nggih. Yai 400. Oh. Aku 300 wis 100. Sik udah aku sik laku. Nyai 100. Ji. Ah. Loro. Oh. Terus piye hitungane kok? Jinan? Ora kesuwen. Kobong. Kobong dhek. Mulosone iki latihan. Ngene iki carane. Siji, sira. Aha. Loro, iki nduk loro terus Separuh. halo. Papat cukup papat ngono ki. Ngono kuwi ya Oh, kowe. duitnya ming 400 ya ra 400 iso. jadi ra iso, Pak. Ya wis, didumadil. Pun sampun. Matur nuwun nggih, Pak. Kasih Ngene Pak nggih. Nggih. Ngene Pak nggih. Ngatur nuwun karo Pak Tom Bima. Nggih, matur nuwun Pak Tom Bima. Iya. Nggih. Ayo diteruske dhisik critane no. Ayo tak dherekake mak.